Bisik. Ireng kui klambi gawe pari kui sabui Tawa-tawa suaranya mana ini? jenenge Madiun kuto asale lahir sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane Kompak sekali. LDR iya sih. Sampun wayah Tiko iki kanggo dirayane Wingi anganku kanggo dino Terima kasih bos. Iso kumpul bebarengan dadi siji Semua. Ireng-ireng kui klambine gawe
Wow, sudah Oke, kita berikan sudah ini ya, sedulurku Iya, sudah. betul sekali.